Wahyu Cipta Daya Banjaran Sari Arum marum buran wangi lir Banjaran Sari lintang kembangé awan dedenge wulan kegalang kerlap kerlip kaya sudya buka bronto asmara dasar angin wangi pusta tandutut rasa arum marum burat wangi lir Banjaran Sari arum marum burat wangi lir Banjaran Sari lintang kembangé awan dedenge wulan kegalang kerlap kerlip kaya sudya buka bronto asmara dasar angin gombong wangi pusta andutut rasa arum marum burat wangi lir Banjaran Sari arum marum burat wangi lir Banjaran Sari.
saling jungkir negarane goncang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine akalin jungkir negarane zaman wis akhir donyane sungsang mabume kentir imame zaman wis akhir donyane sungsang makmume kentir imame zaman wis akhir langite peteng atine kafir uripe kandhang zaman wis akhir langite peteng atine kafir uripe zaman wis akhir banjire pandang sing urip mungkin sing arep zaman wis akhir banjire Sluku bathok ilailo si Rama menyang suluk leh-leh payung buta cendhit lulupa wong mati ora upah yen upah mateni bocah yen urip golekno duit Cedhit lulupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lukus patok patok ila ilo si Rama menyang Solo oleh payung buta cedhit lulupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lukus patok
bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam nukus pakno ila ilu siromo menyang sulule oleh payung buka jendit lulu lomba wong mati ora upayan opak peteni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam nukus pakno ila ilu siromo menyang sulule